Mbak Marni toh? Mas Panji ya? Lah Mas Lanang teng pundi? Bu, tak rono sih ya. Oh iya wes, Ibu tak lungguh kono ya. Seneng banget ya anakmu. Bu Ibu kaya Bu. Lah Mas Lanang teng pundi toh, Mbak? Om, ayo Om, bila Om tau.
ora bakal nglarani. Ibu. Rasa sing jero atimu, aku percaya seliramu tak cukup nganti pungkasane uripku. Matur